Bonceng kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kincang alis risang mawe kandrung sabaran kadluwu kira moyak mayek Ridho mawra mangawra-wurahan tengarane ngajurit kung meguru kongso tata kaya putul para pancriting turangga hesti para kata ingkang tojo layu sepit Mas Nomo Sidam Sekaring Bawono Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra mreken Sang Marudaya pak pong Buk bolong kali codhe sapa sing gawe Di Guru Punapi timbalan paduka Iwang Adi Pramestri Bathara Guru Tingkayi Wasralaya mrika sing kanthi Iwang Adi Wilandara Guru ngawis sanggaring para wadibala utawi para durandara para dewa para dewi wonten ing Bale Mardi Kundra menika wonten wigatos menapa tuwin badhe paring dawuh menapa Adi Guru Kakang Narada wonten pangadhawuh Destonto mening atase Bagong menika namung sak lamaipun titah derajatipun menika namung wujudipun Panakawan ngibaratipun wong loro sak udon telu sak urupan kemawon sak mangkip anggenipun Bagong nggadahi gegayuhan kepingin bangun desanipun miwah ndandosi moralipun para kawula sak pedhukuhanipun wonten ing padukan mring apus menika kedah ngagem surana wujudipun pelemper tangga ingkang badhe dipun pendhem wonten sak telenging pertapan
ing Pringapus. Lah samangke badhe kados pundi? Bloko Suta kemawon Kakang Narada ingkang araye pun manik moyo mboten nyarujuki tuwin mboten nayogyani merga ing atase ulun menika dewa Bagong menika namung derajatipun titah mboten saben titah iso ngrasakake ya kuwi wujuding pelemer tangga jiwa. Lajeng samangke kados pundi? Mila Kakang Narada kula aturi ngepyakaken kula aturi bedalaken para durandara para dewa saking Kayiwangan Suralaya sebatus angebyuki dhateng kawontenanipun padukuhan Pringapus menika Kakang kakyatrisang kapirangguring nangkul kinempit-kempit dosangartaning bawana mergensang Maruda yang pak buk bolong kali cedhi sapa sing gawe glondon sewu di Guru menawi miturut pamanggihipun ingkang Raking Sidik pangudal-udal sak mangke menika Bagong menika dipun tuwi saking silsilahipun Bagong menika majaripun Kakang Ismaya. Kakang Ismaya menika ingkang ngraka jeng andika piyambak. Kakang Ismaya menika ingkang ngraka paduka Hyang Adi Prameja Guru ateges sami kemawon Bagong menika putra paduka. Bagong menika anak sampeyan piyambak. Samangkene menawi boten dipun paringaken la wendah kaya ngapa dukane Kakang Semar boten wonten menangipun ing atasipun Kakang Semar saged duka yayasinipun ngamuk wonten Kayiwangan Suralaya. Walah nggih pun ingkang cetha ingkang baken ingkang Raking Sidik pangudal-udal mboten ayogyani mboten ayo nyarujuki ing dados pamanggih paduka anggenipun badhe kepiyaken para durandara para dewa supados angebyuki dhateng kawontenan Pringapus. Menawi sok sinten kemawon ingkang boten sarujuk kalian menapa ingkang kula penggal ingkang kula gayuh sak mangke kula aturi medal kemawon saking Kayiwangan Suralaya medal kemawon saking Bale Marti Kunda. Walah menawi kula nyuwun menawi ngaten kula nyuwun pamit kula mboten tumur pun perkawis menika Guru. Yana dewa yana nuntuna wong aprastyang padha sarsaran mangimbo imbalo kayiwanganmu sawela gringging Mas Trama sidam sekaring bawana Indra wonten paring adhawuh Rama Pungkulun nadan tok piye wae mboya usah gagas sing dadi ngendikane Kakang Narada ing Sidik pangudal-udal mose saiki dina iki uga kita ulun dawuh supaya mbudalake para durandara barisaning para dewa saka Kayiwangan Suralaya ngebyuki kahanan pedukuhan Pringapus. Lajeng keparengipun Bagong undurna niate krenteke undurna anggone bakal bangun desane yen to Bagong ora kena diemutake lan wangkut ora gelem murungake sing dadi niate mbangun desa kita ulun paringi purba wasisa kita ngamuk ana ing padukuhan Pringapus. Nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Indra lan para durandara kabeh.
rada dilamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nangguna magawe gelar ira wang-wang nek wis kaya ngene kahanane iki kowe menurutmu piye to ayo nek miturut aku ki ya tandangi wae aku ki tresna lair batin karo Bagong telek kok telek aku ora percaya kata tresnamu mong lames cangkemmu mong lames aku ngenteni pekamu kene iki kendhisik peka kurtae ku nek ditakoni iki mbok yo ngaku wae gak njur iso le nandangi ngono gage gak sase ngono kok ngenteni pekamu wae kendhisik aku wis ero pengasih wis konangan ya pul ya mung takoni ora gelem ngaku iki lho konangan ora gelem ngaku kaya maling la iya wah wis remuk kaya ngono la iya njur saiki awake dhewe kudu setiti ngati-ati le heeh kowe tenan yang kuyung aku Nduk tenan lahir batin tak toi bandaku sing paling larang dhewe ya kuwi nyawaku nek nganti kowe ora kelakon banget iso tenane heeh anakmu isih cilik-cilik lho heeh ya apa iya ngono kok wis iya anakku nek kowe mati kepiye ha sing ngopeni sapa anak bojomu anakmu isih cilik-cilik bojomu isih cilik-cilik bojomu isih enom mongko ayu ya to sindan to udu senane iki putrane Sinuwun Kresna Purantawati bojoku iki wis saiki awake dhewe ayo jaga kanan karang gedemel mongko nek ana dewa tekan kene tandangi bareng-bareng lho ora usah wedi kok lho la iya ngono kuwi kaya mon sigarane ayo bangun negarane wah ana dongeng endhek si panunggal paten ana panunggul apa dosani angungkuli maring sasama aja dindak kuwat lah iya bener kandhamu lali sumber kedewasa jajalan ilahing sekaring bawono siapa yang iya lah genah Bathara Penyarian wow Pak Sarik ndak ada payu saja tuh penyarian ki yo sekretaris ki yo ngono yo ora Pak Sarik ngono kan Pak Sarik ndak ada payu pange piantune rawuh ya ora apa-apa napa-apa pukulan penyarian nolo garing yo ulun ingkang prapta Suralaya ki udu daerah ning iki kayangan bekti kula kunjuk ulun ya ulun tampa bekti kula kunjuk ulun Petro gong bagekke sapa iki cah cilik karo po cilik ngene iki dewa padha karo kuwi aja mlecehkan penistaan ngono gitu pukulan sapa Petro pukulan penyarian pukulan
Arintaka bekti kula kunjuk. Pulon Arintaka. Jare Pak Cari, udu sing kae wis ngono ora. Tak kira cari ndadak ayu wae udu. Sing tumpane geren mek udu ngono. Iki dewa siji karo cari ndadak wae siji. Udu to. Pukulan penyarian bekti kula kunjuk Bagong ulun tampa. Enten kados menapa? Bagong non maju rene. Kuwi kados nek kita ora gelem murungake niat kita anggur kita bangun desa aja takon dosa. Kita bakal ulun banjur bakal ulun rangket bakal ulun lebokke ana ing pagunjaran Bagong. Anu semane jajalan sekretane bawana setrayali binatang. Ngopo rek? Ki Bagong ora adus pirang taun ya, Truk. Menrengke kelek malang kere kok ambune bayo, biyo. Mongko ulune. Wah. Wis ora dicukur pirang taun kuwi. Setraya li binatang pukulan penyarian. Kowe arep ngopo? Ayo. Wis kita gage undurno wae niat kita anggur kita bangun kayangan. Mboten badhe kula ndurke. Niki niku mboten mengkok ngembet tamokten kula tok niku mboten. Paham gak sih kamu? Niki niku ngembet kamuktenane ngembet panguripane kawula sak pedukuhan mring apus. Niki niku mboten kok menggacekan sik kamukten kula piyambak niku mboten. Ning kula niku nggih mikir kepiye nasibe para kawula sak pedukuhan mring apus mundhake nang kanang kadempel, mundhake nang negara Ngamarta niku kula ya mikir ora mung Nayaka Ngamarta sing gaweane ming turu diutus rene rene wah niku ora masuk niku. Nek kon dadi sinden ora masuk ning ngoten niku. Kudu ayu. Saumuran ora kudu. Entek urung duwe bojo. Repot nek ndek wong duwe bojo ki. Jur ki arep ngopo? Kula mboten wedi. Sak sinten sing ganggu sing mepalange kekarepan kula nggen kula wah iki ora iso malang krik wis ngene wis ora anggen kula pengen bangun desa rawe kembang rawe kula eru wis nesu ya kula. Yo ala. Yo iso. Yo ala ya. Ya ya. Kuat motor aku. Waduh. Yo ala. Waduh. Jadi awas. Aduh ya Allah. Wah. Ya, aduh ya Allah. Ya Allah ya. Mati kowe. Ya Allah. Wah, sanes ribut nek ngayong-ngayongan. Ayo, was. Waduh. Kelire suwek jane. Kangane kowe ora wedi aku. Tungtang.
Ana sing diantemken kok sing adoh kono. Ya. Ai. Yo, yo lah. Aduh yo lah. Waduh yo lah. Mati kowe. Antemono. Wah, loh. Ayo. Kula kawon man padake Kurawa ora. Kalah. Kalah sebabe. Wah, lah aku ki ngantem, diantem bola-bali. Heeh. Mungsuhmu ya Pak Carik mau kowe. Pak Carik ora. Aku ngantem, tak kon ngantem sirahku. Heeh. Tak tahan, tak mumet-mumet yo main mumetmu yo tak tahan-tahan tenan. Terus aku iso entuk kesempatan Endra ki arep ngantem kono ki kaya rasane ki ngantem ning ora ngantem. Lho, kepiye? Kaya kena ning ora kena. Wah, kuwi jenenge Aji Lembu Sekilan. Kaya kena ning ora kena. Kuwi dewa-dewa nganggo Aji Lembu Sekilan kabeh. Wah, dewa-dewa ki do petruk sih. Lho. Aku nek duwe Aji Lembu Sekilan ngono tak guwak kok. Lah tenan dureng-ureng mbok wedok. Ureng-ureng kaya kena ning ora kena e. Wah. Isih kurang sekilan e. Wah, ora dureng-ureng Elisa. Seneng aku kaya ngono. Wah, gak solusine kowe kudu apa jenenge? Piye lho? Nganteme dodo medhun, aja dodo munggah. Ora iso nek dodo mentok. Oh, dodo medhun. Aku ngeleh engko nek bar wayangan. Santai wae. Santai wae. Kurungane krupyakan masak. Aja kaya ngono. Ora kaya mek guyon. Wis ngono maju. Intine dodo medhun, aja dodo munggah. Awake dhewe derajate ming Ponokaman, derajate ming titah. Nek karo dewa sing luwih dhuwur derajate kuwi aja jangkar, aja dodo munggah. Luwih-luwih aja ngantem ndas. Wah, tarah ndase aja. Mula ora kena. Kaya kena ning isih kurang sekilan. Wah, guwak aku duwe. Guwak lah. Gandeng ora duwe ya ora sida guwak. Ya. Wis kono. Wah, delok pamen. Wah, pinter busimu aja takon dosa ora mules diulang bagong para ora. Ha iya wis. Menang. Wah, unggul.
Weh. Ayo, males. Ayo, males. Males. Wah! Wah! Dar mati kowe. Parat nolo garing ora gelem mundur, ora bakal mundur sangka. Pukulan Bathara Indra tanpa tutuk rumuh. Kitung lan panjalan ulun. Basa gelut ora jotosan. Ayo, mbendi sampean. Aja takon gelang-gelang kuandamu mati ing panjalan ulun. Mangga mang tibake. Tibakno ora bakal wedi. Ora bakal mundur sangka. Niatku ora bakal luntur saka sinden. Lho. Enak perkara sinden iki tidak menundukkan semangat. Malah menambah. Enggak. Mati kita. Mangga mang tibake. Wah. Mati kowe. Hoi. Hoi wah. Hoi oh a. Hei oh a. Eling reng dudu medun. Nah, dedemen ra anu dedemen medun. Wow. Yo. Wais. Wah. Ah. Ei yo a wah. Yo a. Ei o a o e. Yo a wah. Waduh, mati aku. Hei. Aduh. Ayo. Petruk tuh satrik-brik gondani Raden Ganuwara. Aja gelawanan, aja blano capmu ora. Eyang Bromo arep ngopo kowe lah. Bagong kon ngudurke niate anggone bakal mbar kayangan ora bakal. Tadi kono Petruk kan rong buntel wilatara. Mati gitu tibano. Mati. Oh. Wow, atus bae. Mangan patumu. Ayo. Tibakno aji-aji mungeni. Aja takon dosa bakal sampurna kabeh. Hus, wah. Waduh ya Allah. Iya, cadrak sikilmu. Waduh Allah. Oh. Ya Allah. Aduh. Mati.
Mati aku Kakang. Bela dalah. Iki do mundur dhewe-dhewe. Wela. Edan Bagong ngremet sak geleme dhewe. Mules nang weteng rasane. Wela. Kono ya kene priksa. Dimas Priharian yo kene. Arep nulis iki. Aduh, aku yo diremet sak geleme dhewe karo Bagong. Minta bojoku iku nek reti. Senengan ora. Kenek setut wilarane ora jawab-jawab. Wela dalah kae kok sajak kegirisi. Wela dalah Bagong ora gelem murungke niate nggone bangun kayangan aja takon dosa. Wah, jabut awakmu. Hati sandangan. Sumangdahangku sesumbar len rupa megon sing kumel lodho kuntara ketuk lumembak banyuku mambang wila dalah malah niroke wae Bikulon Nyamadipati. Iya, kowe gelem murungke niatmu nggonmu mbangun kayangan apa ora? Kowe ora gelem niatke, ora gelem murungke niatmu nggonmu mbangun desa. Ora bangun desa, ora bangun kayangan. Sing bener ki mbangun desa, maca pamflet. Pamflet dijareng ning story-story WhatsApp kok ngarani mbangun kayangan tapuke kowe malah. Oh iya. Bangun desa njaluk ngapura luput. Makane ngomong iki dipikir. Adoke ora senengane ora arep ngopo? Njabut nyawamu. Oh, jabutan mongso brung nek iso njabut. Wela dalah. Aja takon jabut nyawamu tenan kowe. Dikandani jabut nyawamu. Iya, pukulun Bathara Guru kula sampun beta bebungah Bagong saged sirna margalayu kula jabut nyawanipun. Kok semute. Wela dalah edan wela. Yo, amok. Jabut nyamuk ora modar. Ora modar kok wong jan-jane ki nek drat-dratane. Oh. Ora ngerti nggone. Ngendi? Kena kuwi lho. Ngendi to? Kono kuwi. Alah, mosok ora seneng ngamu ora. Wis nggere drat-dratan ku diputer, ya wis rampung. Oh. Jur kepiye? Jur ki awake dhewe apike suwan bapak wae. Lho. Truk. Sapa kae? Mula kena pukulan Bathara Guru. Wah, iki ora matur bapak. Ketiwasan tenan iki. Ya njelih matur bapak le ketiwasan, Pak.
Kotin prayitno semuriris samuriris eka balik titiyani gandayani trisunya purnama sasi iki dong apa mlayu teng gruduk lah kuwi lho Bathara Guru gurune wis teka masuk bel kring ora iki kula Bathara Guru sajake duka yayasine duka yayasine kowe arep ngopo Manikmaya wong Mas Trama Sidam sekaring bawana panus maning jajalanan sukretaning bawana iblis lanat Kakang Semar piye detus destun temen pakartinipun Atmaja Paduka pun si Bagong sak mangke kula namung ngendika supados Bagong menika ngemuti lan mengeti babagan derajat lan pangkatipun Bagong menika namun sak namakipun titah Bagong menika namung wujudipun Panakawan tangeh lamun menawi saged mboyong wujudipun pelem pertangga jiwa njur karepmu arep kepiye menawi sak mangke Kakang Semar mboten maringaken ingkang putra pun Bagong ingkang badhe kula boyong teng Kayiwangan Suralaya badhe kula obong wonten telenging Kawah Candra Dimuka sak mangke Kakang Semar ingkang kula beto wonten ing Kayiwangan welah dalah aku tok gawe ning Kayangan kisirmu arep kepiye sak mangke Bagong saged kelampan anggenipun bangun desa nanging sarananipun kedah Kakang Semar ingkang minangka ijol tumbal wonten ing Kawah Candra Dimuka aku wis mudeng sing tok karepke aku wis mudeng sing mbok pikir iki janjane apa aku wis mudeng sing mbok gayuh kuwi apa kowe iki janjane ket dhisik janjane sengit karo aku kowe janjane sengit karo Semar sing tok angkah ki ming patine Semar mula gandeng kowe wis kersa utawa gelem nembung dhewe karo Semar nek kowe bakal mateni Semar mula kang saka kuwi maragake boyongen aku rasah nganggo suwe men Bagong kelakon gune bangun desa bapakne tenganing pati tak lakonane drole Bagong kowe sedelo meneh bakale kelakon nggonmu bangun desa sebab napa kula pun entuk wujuding mlemper tangga jiwa ora tak kandha ning aja kaget nggih Bapak kowe iso kelakon bangun desa waton sing dadi jol tumbale ya kuwi bapak diobong ning telenging Kawah Candra Dimuka piye Pak piye Pak sing dadi jol tumbale bapakmu dicemplungke ning Kawah Candra Dimuka mula ikhlasna uripe bapakmu iki dole wah ra iso nek kaya ngene carane saling bawana iblis lanat ngopo rasula juga ngono iki sampean wong dika pripun Kakang Semar sing dadi ijole minangka tumbal Kayiwangan Suralaya pun Mang Boyong lho Mang Boyong mang beto teng Kayangan mang obong mang lebur teng Kawah Candra Dimuka lha iki ora ana gunane begogok nang kene gedene semene meng kaya genthong isi banyu pluk senengane kurang ajar ora iki munine pluk sampeyan ajeng pripun ulun bakal mboyong Kakang Semar menyang Kayiwangan Suralaya saniki manut Bapak Semar mawon saniki niku kula niku mboten ikhlas kula luwung mboten saged mutawi mboten sios mbangun desa nek kudu nganggo ijol nyawane bapak kowe rasah kaya ngono kuwi wis dadi lan patine bapakmu dalan patine kaya ngene tapi Pak
Aku masih mencintaimu. Hus. Tegese tresnane anak karo bapak kuwi lho, ora kok tresnane karo liyan-liyane kuwi ora. Senengane kok ora. Wis kowe tenangno pikirmu. Aku tak munggah ning kayangan. Manikmaya wonten dawuh Kakang, ayo Gagi boyongen aku menyang kayangan Suralaya. Monggo Kakang Semar kula dherekaken. Ayo mlaku wong loro munggah ning kayangan Suralaya. Minggir, aku arep mlaku. Pak, aja lho, Pak. Wah. Apa Semar? Sapa sing ngancani aku? Sapa sing ngeloni aku turu? Ada, Dek. Nek kowe munggah ning kayangan mongko wigatine dilebur ning kawah Candra Cimuka. Kong. Apa? Aku karo kowe iki tresna. Atelek. Lho. Terus iki tresna karo kowe iki sebagai kakak ke adik ngono kuwi lho terus aku iki. Telek. Orang ngapu lahir batin karo aku nyatane bapak lunga ning kayangan kuwi ra ngreli. Lho kok sik to, kok sik. Mergo aku tresna karo kowe, aku arep nututi bapak munggah ning kayangan Suralaya. Kowe gur tak pisuwe kok weng koreng. Ngomong sepenake dhewe, bae iki tenan iki ora sak penake dhewe. Mergo aku tresna karo kowe lahir batin nggonku nglabuhi karo kowe. Totohi nyawaku, bandaku sing larang dhewe ya kuwi nyawaku. Wah iki tenan apa ora wis njaluk pamit ya Le. Tresnaku lan tresnamu kuwi telek. Iki ra wayahe gandrung truk Petro. Lah njur ngopo? Aku kuwi tresna lahir batin karo kowe. Aku iki minangka kakangmu, kowe iki minangka adikku. Kompliting gesangku kowe iki aku tresna lahir batin karo kowe. Aku ora bakal ikhlas lahir batin nek nganti kowe mengko ora iso ora sida bangun desa. Gendur kowe, aku arep nututi bapak ning kayangan dadi tumbal dilebur ning kawah Candra Trimuka. Trajana. Ngancani aku gara-gara mengko sapa nek kowe lunga aku kudu piye Elisa aku kudu piye garwane pun kakang lha apa saiki iki piye iki kaya ngene wah Kok aku disedulur ding. Bapakku ndek kakang. Aku galengan critane bapak dhisik. Bapak itu gale telu. Aran Tejamaya, Esmaya karo Manikmaya. Jare Tejamaya kuwi watagok. Si togok sing cangkeme kaya boyo kae. Tak swarana mangsa burung aku njaluk pitulungan.
Tata trapsilanira ngacoma kenastanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta kaget kowe tak awe mrene. Kaget wae. Mau jagongan ngrembug job tanggal 17. Sindane sing melu sapa wae bareng njur ngejak rene ngeret aku rene. Ki eneng wigati apa? Arep ngrembug perkara apa? Lung. Atiku ki ora jenjem, atiku ki ora ayem. Sebabe ngapa? 3 dina kepengker ki aku ngimpi Semar ki dadi manten. Waduh. Asik. Ku nek ngimpi dadi manten ki werdine elek lho. Lah iya werdine bakal cepak patine. Mongko aku weruh Semar anggone dadi manten kuwi temanten putri ora ana. Ateges nek aku nyumurupi kaya ngono kuwi Semar bakal dijangka patine karo wong liya. Wah. Iki mbak aja sak kaya ngono to, ngimpine wanci apa? Mergo ngimpi iki mung kembange wong turu. Iso-iso kowe mung kangen karo Semar, mergo suwe ra kepethuk. Ora lir ngono lho iki tenan lho. Weh iso wae kok. Ngimpi iki terbagi menjadi 3 macam. Kowe iki omong ora celemongan tolong iki omong tenanan iki rembukan tuwa. Weh, aku rembukan tuwa tak kaya rembukan bayi kok. Aku ki ngetes kowe kok. Gak ngetes piye? Aku ki gek apa sing tok tes iki? Wes akeh. Ngono kae, ngimpi ki ana siji. Titione kuwi ngimpi mung kembange wong turu, wancine jam 10 tekan jam 12. Yo, terus ana Gandayani kuwi ngimpine wong mati suri. Heeh.
Terus ana puspa tajem utawa kadoro dasih. Terus Ya wis kuwi. wancine nek apa puspa tajem kuwi Wancine ya kira-kira jam 4 tekan gagat bangun trontong-trontong sulaing sengenge. Sang Hyang Surya saka wetan kono. oh lah ngimpiku ning wanci padang kuwi iki lung Wah, sangel kok lung kowe iki diom anugok, kowe iki diomongi ming kangen karo Semar ancak iki njur piye? Omong karo Semar kepiye nek masalah apa? lah ning kepiye ya wong adoh aku karo Semar iki papane beda adoh kuwi ora sebaene Ha iya lho. gak lah iya Aku ki awake dhewe iki ning tanah sebrang. yo Semar ki ning Jawa. heeh Adoh nek arep tuku tiket kapal ya awake dhewe ki ming wong kere ora iso tuku kok. Kok lah iya wah ya wis terima-terimake wae. lah iya Ning ya mbok menawa ki ya Semar ki ya pancen mbok menawa ana apa-apa ya awake dhewe kudune wajibe ngaruhke. ya nek iso rono lung Lah iya wong ya mergo ki ya pancen kaya ngono kuwi tenan kahanane ya mbok menawa kowe wis dadi ngimpimu kaya ngono kuwi. lah iya lah nuwun sapa wae lho Mbah. Matami Togo jeneng kula Togo Nestami Wah, kok nitik suarane aku ora pangling kok sapa Watame anu Watogok suarane Bagong. waduh saya le ora ayem matiku bareng-bareng rembug Semar kok iki teko Bagong Mbok menawa udu. lah mbok menawa bukakno lawange lho Wah, siap tak bukake lawange anu Gok. Kingken ler manguswa kang layun kenyalang memanise watanira layu kumel kucemrahnya ora adus no iki ngopo wah toko kahanane kaya ngene kok sik crita to aja karo nangis ngono kuwi lung sibukno tisu Wah, semen dilapi dhewe. Wis rasa. iki ngopo golok dulu jijik iki Semar yo kene Semar dibayang Bathara Guru mongko aku duwene kekayuan pengen bangun desa bareng ngono pukulan Bathara Guru paring sasmita aku iso kelakon bangun desa waton tumbale ijole Semar dilebur nang kawah Candra Timuka. Jur kepiye? Aku njaluk pitulungan saiki Semar diboyong nang kayangan. Gareng Petra uga nututi bela dalah. Oh. Kaya ngene kahanane iki lho. Larak tenan to. Impenmu numusi sampean ngimpi apa?
Apa ngimpi nemu nomor? Pas negor kayu. Nek ngimpi ayo gendang dituku. Iki aja kaya ngono kuwi. Wah, ngimpi kuno musi. Ngimpi apa wae? Aku 3 dina kepengker. Ning malem anggara kasih aku ki ngimpi bapakmu dadi manten. Mongko anggone bapakmu dadi manten kuwi ora ana temandene putri. Ateges bakal digawe sarana patine dening wong liya. Lah! Wah! Duh. Iki kok lantaimu kok mentul-mentul. Oh, aku ngerti modusmu kowe, ya ta. Iki nek bojomu liwat kene. Ya, manisa ngono ta. Wah, padake ora mudeng ae pikirane togok. Kowe iki aja kaya ngono. Pancen iki numusi tenan sing dadi impenku bapakmu bakal digawe srana patine karo Manikmaya. Ngerti yo? Manikmaya iki dhisik wiwit aku dadi diwana ing kayangan sengite kepati-pati karo aku karo bapakmu. Jur piye? Mulai iki suwanku rene iki supaya aku njaluk tulung karo Wataka supaya ngamuk ning kayangan. Waduh. Lah ora iso. Sebabe aku wis sumpah prasetya, aku wis janji karo ngalam yen to aku ora bakal munggah meneh menyang Kayuwangan Suralaya. Wah. Kowe iki kanjenengane kaya ngono. Jare iki kepiye sranane? Wis. Tenang. Tommy punya solusi. Togok. Madake ora. Wah. Wis to. Kowe mandeng cipta. Mandeng cipta? Kowe ngampet to ambekan. Saiki sesuk-esuk. Waduh. Selak modar Semar. Oh. Ngampet to ambekan saiki. Heeh. Terus. Kowe nek wis ngampet ambekan bakal tak sepdo dadi wong sing menang munggah. Wenang munggah ning kayangan. Nek kowe wis dadi wong sing menang munggah kayangan kuwi mau kowe bakal entuk kasekten linuwih. Kowe perang mungsuh dewa ora bakal kalah. Wis ngono wae. Ora usah suwe-suwe selak Semar tekaning pati. Mbah selak mbledhos wetenge. Kene iki ket mau ngempet ora gek ditandangi. Wah, ora senengane kesuwen ora. Wis ngampet to ambekan saiki. Tan samer pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winahya ing asabi. Oh. Sigara masing asemun sang Kilurah Togok ya Kilurah Catugara. Ya sang Tejamaya. Samangkitipun sowani dening Kilurah Bagong. Nyuwun pitulungan babagan Kilurah Semar ingkang den jangka padinipun dening Sang Manikmaya. Kocaput anggaping dadi seri sang Kilurah Catugara. Mengeti ngawuningani penangisipun Kilurah Bagong. Kocaping mangke dipun sebut Kilurah Togok ya Kilurah Catugara Kilurah Bagong. Ical wujuding Kilurah Bagong ana wujud nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Sing garane ayo bangun
ngene iki ora bakal konangan. Aku dadi apa ya? Ngilowo kono nek buri. Wah, aku dadi apa iki? Dadi apa wis ngilowo kono? Wah, siap. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Astu mane rejuni wangsuk mermangadili wong bawana langgeng sini datan ora. Lho kok ora ireng ra iku? Waduh. Lali kuwi wis lali tak gawe ireng raine. Wah, jan wis. Kowe ora dadi ngopo to, Go? Ora dadi ngopo? Mbuh. Sak karepmu ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Panjrang iso napa pancen kepurnyata iso ngamono kayuwangan. Kowe engko karo mlaku entuk kasekten. Weh, ladalah. Wah, ora ngono suarane Kresna. Arep jlitreng kakangku. Yayi Werkudara ya Yayi. Iya, jlitreng kakangku. Iki ora clemung kanto wis gage mangkat. Wah, ladalah. Apa pandhang sumuga ndarpe wujuding senjata kraca. Cakra. Ayo, senjata cakra. Ora duwe kowe kuwi ndek kasekten linuwe. Dewa-dewa kalah nek mungsuh kowe. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Liwangsu mermat liwe ono sawentan ingsun jagat Wasena Bathara Dimas Setyaki. Ko Prabu wonten bareng kadhewe. Kakang Patih Udawa. Wonten bareng kadhewe sinun. Baik nduk niki. Mula kaya tatan baris Purwadya Bala jeneng ingsun nedya budal ana ing Kayuwangan Suralaya ya Kakang Patih Udawa. Hati-hati. Iya to. Iya to. Jaipong wae. Kaya ora diawat-awati. Lah ora bakal awake dhewe ranti menang ngawat-awati ya. Wis ranti menang ngawat-awati wis aku menangku Jaipong wis intine aku sugih. Intine Jaipong liyane aku ora nek sing apik. Ngono wae kok wis ora. Nengane kok ora. Lah dalah. Kae ditutke. Wis ora usah ditutke, mbok menawa kae engko ya iso menang iso unggul ning kayangan. Iya. Mligine aku ning kene Jaipong. Kapalku akeh sugih aku. Wah, ya wis ora ngopo-ngopo. Lah iya. Wah, ya muga-muga ya iso menang bocah engko iso balekke Semar. Lah iya kae iki nek Semar mati aku uga melu kelangan. Lah iya kok lho, pancen bener kok kaya ngono kuwi kok. Lah iya. Ora sah juga. Heeh. Guang. Ini maksud ngono mangadili nuwe. Bawana langgeng sini tatan ora. Yayi Setyaki. Wonten bareng kadhawu kok Prabu.
ngono gagir Cak Wisnu wedi ngerata kencana. Pun Kakang Nedya ngamuk ning Kayuwangan Surabaya. Nuntun kisaken dawuh Koko Prabu kepareng nyuwun pamit badal wasan. Sing nganti aja kaya bocah cilik. Kocap kacarita nalika semanten Nata Ndrawati kang kedaden saking Lurah Bagong. Dupi Nedya ngamuk wonten Kayuwangan Suralaya Nedya minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya. Kocap ing mangke tumyup saking Dirgantara ananging krisaning Sang Hyang Bathara Wenang ingkang mlebet wonten anggaring Sang Nata Ndrawati kang kedaden saking Lurah Bagong. Dadya kasekten linuwih Sang Lurah Bagong wae. Diwa Bathara apa kae mau? Ana tumlor klip-klip saka Dirgantara mlebu ana ngangganing panjenenganing Yai Setyaki. Mboten kadhawuh Prabu. Mboten pare kadhawuh tipelan paduka jigati Koko Prabu Ndrawati ingkang arayi garba ruci nungsung pawarta. Yai enggo garba ruci Koko Prabu garba ruci. Mbah iki malah kaya wong edan. Meng dhewe omong dhewe sauri dhewe. Kowe lah dalu aja takon duse wong pikulun Bathara Drusen ora maringake Kakang Semar Badra takon dosa amuk Kayuwangan. Sayo seromon. Tak tudu tak tudu tak tudu tak tudu Wes. Wah, ora joget-joget wae.